paman-paman pepuncen mami palagan perang ora ana basan binasan sing ana Senopati Wurubisma Winajingga sarta Senopati Ranggalawe Mojopahit. Paman Ranggalawe umbaran pangapuntenipun ingkang kakang mangke estunipun kula badhe sowan wonten ing Tuban ngeras padha dhateng dika nanging ing menapa panjenengan wonten satengahing Ranu Anggono sakwise kowe munggah Ratak Rambat Mojopahit mangke kowe nglamar Dwita Ratu Kencana Wungu Tinampik kowe murang tata merong kampuh kowe nyernakake Kakang Sindura kowe ngoncatake Minakonjar nuwun sewu kowe nyuwun bekti marang paman Ranggalawe sing lepat dede kula dasare sing salah dede Wurubisma menapa lepat menawi Wurubisma minggah wonten ing Pendhapi Agung Mojopahit bener ngono wong sedya badhe nagih janji roman menapa paman Ranggalawe mboten kemukan perkara apa nalika semanten Mojopahit pun nasta sinuwun Prabu Bromatunjung wonten salah satunggaling adipati ingkang wonten tentang pernatan ingkang nami Adipati Ngrati nggih Bandar Cuek Bandar Subali ngantos sinuwun Prabu Bromatunjung ngejalaken jago kang wujudipun nganeh-nganeh tenggak mandhap wujud menungso tenggak minggah apawak mesa ingkang nami Kebo Marcuet ning emanipun nggih sasampunipun Kebo Marcuet ngawontenaken dhateng Adipati Ngrati Bandar Subali bener piyambakipun nunggak semi pakatinipun Bandar Subali tumuli mangkate Senopati Bagus umbaran ya nggih ning nalika semanten sinuwun Prabu Bromatunjung ngawontenaken Giri Sayembara undu-unduanipun kalih sepindhah wujud bumi kang kalih wujud wanita bener menawi kula minggah wonten ing Pendhapi ganjaran bumi sampun kula tampi ning ganjaran wanita dereng kula tampi lho Man rungokno hukum lan pradata kowe maulir gumantik nggih alam Bromatunjung paring sabda ning iki alame Dwita Ratu Kencana Wungu yen kowe tinampik apa kowe areng ngamuk merga Kencana Wungu ora gelem sinisian kalawan kowe ning lak mboten kados ngaten kedahipun Dwita Ratu Kencana Wungu mitu dhateng pitunggasipun Sudarmani saka tekadmu kaya ngono ning sakwise kowe nyawang aku apamu panjenengan paman kula wong atuwamu gandeng gantosipun Sudarmani tembung wong tuwa perintah marang anak wajib digugutan ora nggih yen ngono bali ning Blambangan ning nuwun sewu menawi kula dianggep putra wonten tetembungan anak polah bapa kepradah kula nyuwun dhateng panjenengan kersa panjenengan ndhawuhaken kula dhateng Dyah Ayu Kencana liyane Kencana mboten sampun dados sumpah prasetya kula man menawi kula mboten saged gesang bebrayan kalih Dyah Ayu Kencana man
panjenengan badhe miloro dhateng ora gelem bareng mangat sir nggih mboten apa cocok antara mau tangan keparat wenan jinggo sugih kendel kondo wae panjenengan kala dalah sumping dawah wonten ing Bantala. Wonten wong sapa? Wonten kula Selikur dawuh. Papan kono katrao watu kula sumping dadi watu katrao pandan simbing ojo isin lamun mati mangsa jinggo menika agama Kanjeng Rama ibu. Rama, kula nderek Rama. Kanjeng Dipati Wubis Paman Carukoma. kenging napa ndika loncong mimis playunipun Kanjeng. Kula aturi pirsa nggih man. Estunipun kula nembe kemawon tetandingan kalian Paman Ronggo lawe Bupati Tuban
ning pujiwanipun man. Pujiwani kados kula tandingan kula kawon man. Kanjeng Adipati Urubisma. Ndika sengara kelakon menang. Ngasarat duit marang Adipati Ranggalawe. Pripun kados? Awet dhewe kepayungan pusaka song-song tungguna. Menawi kados mekaten kula mboten saged ngawonaken paman. Kesewan maju wonten ing Rana Mandala itu. Sampun dados niat lan sedya. Kita sekedhap pusaka Panatrata Bala saking Tartar. Wonten nggih mangke nggih aku diwangi pangajan. Menapa menika kawestanan panah Naracaba? Leres menawi mboten lepat saking pamemut kula. Panah Naracaba menika nyinepipun namung setunggal. bener. Anging menawi kalpasaken wonten ing antariksa nyebar dados 1000 cacahe wonten nggih. Kados mekaten Kanjeng Adipati. Monggo klatri lepasaken palasta. Ayo. Nggih. Kowe samburi ku ya. Nggih. Kenal saltos, ya. Rasa ngadu nyanyi ya ya. Rasa nyanyi. Hai. Tiga lunga ya. Senopati, ingkang atus-atus wonten ing Jepara. Kuntur bawon wonten ing Kadipaten. Aku tan mangga. Supikan! Ambeten was. Bali ing panti usada. Tambah nurut tatumu wongso. Mboten yang Senopati. Kasare Jalan kula menika prajurit. aku Senopati. Oh, prajurit. Aku Senopati. Oh, prajurit. Aku Senopati. Senopati dawuh marang prajurit. Balik. Balik ya Senopati. Senopati. Siwulan raga kula wadhaken dumateng panjenengan. Kula badhe mengsah Urubisma Song-song tungguno. Kanjeng Rama, kula derek.
nanging aku durung mati. Aku gelem mati nanging aku resep belok marang Raden Majapahit. Ing kene martane patimu nyawang srengenge dari kion. Kula dawuh bali sama boten. Kula boten siap. Jagatipun sampun boten sama. Kula nyuwun pamit. Dewi Sinopati. Kula Besar
mantil. Yon. Gegerku rasane kaya tinimbian gunung. Jayo. Nggih. Sampeyan sawetawis. Yon. Jayo. Nggih, kula. Aju. Aman kok lawe ning Lah menika tak kenging jenengan. ayo, aman Iyon, Mboten obah, Ndara. ora obah. Ambekane wis ora ono. Yon, Nggih. sejumlah lagi iki ana wong mati kok ngajiat. Kabeh. Yon, Nggih. Cumlorok nyang larapane paman Raga Lawe. Mbok menawa kewah dene. Tak cucupe yo. Ingkang ngatos-atos. Pangapuntenipun nggih Mas. Paman Raga Lawe. Bekti kula katur, Mang. Kula lurae. Sedane paman Raga Lawe. Nggih. Pinangka satriyaning bangsa. Ngaten. Mani negari merga mbelani bumi mutah dalai. Nggih. Kena dinarani pahlawan. Mula kanggo pangeling-eling anak Raga Lawe pahlawan Tuban yon. Nggih. Yon, Nggih. sareng awakku wis krasa kesel. Mboten jenengan tok. Lembok sikilku wis keju. Bali nyang mlambangan. Ngaten, monggo krederaken.